Anakmu kan pengen bayar anu, Mbak? Wih, kan nang panasan kok panas kan. Enggak ding. Aku wis nyanyi, ada Oh, terakhir iya. nyanyi. Video seneng. Bekas buku ya? Buku. Alah, rapot, ada rapot. Salaman sik no. Piye kabare? Baik-baik. Cik urip po? Mbak, Mbak. Seno. Mas Seno tumbas some. 5.000-an. Oke. Kok dino? Bar gawe Bar MC ya, Mas? boten Mboten. Bar ngopo ngarit? Daud apa ngarit? ngarit ya Ngarit. Sok daun. besok Iya. makasih oke siap Bayar no. oh ini Berapa? Salam kanggo sapa no? salam kanggo penyanyi Kanggo penyanyi. Nggih. Penyanyine jenenge sapa? Dewi Mbik Dewi Bi. Gemolong Oh, Dewi Bi Gemolong. nggih kirim nggih Lah wonge apa rondo? rondo Oh, rondo. nggih Rondo anyaran apa rondo lawas? Mas no Oh, rondo lawas. nggih salam ya Liyane Dewi Bi sapa? Dira Dera. ya Liyane Dera, karo mel-mel Mel-mel. ya Sijine Mel-mel masjid ini kan gemelok sono ngendi? jurang Jurang. Nggih. Jenenge sapa Jurang? jeneng lali Lali, piye penggemar lali. Seneng, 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 seneng.